Mayang. Boleh beri tepuk tangan yang meriah. Yuk. Pemakaman tumpeng selesai dilanjutkan dengan pernyataan tokoh wayang. Kayak kemungkinan jalan. Gunungannya kari yuk. Penyerahan tokoh wayang selesai. Selanjutnya pada kita
gerik bumi brebes mili dunya ora wis ora katonggo abote dosa kang sinangga pangarsa kang habek angkara murka ora mung dadi korbane bola-bali yomo wong cilik sempuk bebasar wong cilik ongkrak-angkrik mangane mung sethithik dimareu blik uripe wancik-ancik nenek geger mesti mung dadi sing tanpa beda swasana kang ana negara Eka Cakra mahabet angkara murka Mahendra Eka Cakra Sang Prabu Daksa Kalawarku ya Sang Prabu Baka manut dina iki suara kamu ning kelakuan nyuwun pisan anakku wis lewat cintung sing opani oh aitet mati ning aku panganku ah Bilang-bilang dino itu pangan bobot yang mungkin di pangan itu boleh tapi pangan pangan juga perlu ngomong ada pangan orang kita di pangan beda pangan biasa sih pengen bikin bang pangan iya pangan bapak lah ini cerita pangan pangan modelnya itu langsung di pangan tapi ini bunderan angket ah
sengalendro yakso pelaku kamawayaling gembira Panisesium Mantu Prabu Yesus Atrake Ampo Kulo Melihat Iwan Kolodro Manik Ojo Diwadu Ogo Kawon nuwun wonten penendhi wonten Jawa Timur kemarin nimbali ing tengah di Tejo Mantri lho Bilung kepenak dhisik anggon mulungguh yoga aku bakal lawan pangandikan kalawan Patih Todoyaso kawula napa nggih pangraosipun boten kirang prayogi pamarak kula mengkoto Patih Todoyaso kawula napa nggih wonten timbalane kang dawuh sinuwun dene wiji pisanipun ing abdi kepabian dudu dina pasewakan sira kabeh tak tibali sowan marak ana ngarasane ingsun olane wektu dina iki ora matang ana katon nanging matang ana ing paningrate kok wonten dawuh paningrat yo apa paningrat niku emperan katon niku jenenge paningrat nek cara desane niku enten teras oh lapor mau triplek panenrat pun monggo badhe paring dawuh menapa ing ngaji sumedya nganggo-nganggo Jawa dilengaken karna ngene anane sira kabeh adoh tak awi cedhak kaya tak raketake mung bakal tak jaluki penemu pate wonten dawuh sinuwun penemumu piye upamane dina iki aku bakal munggah kayangan lho rasanipun aku bakal bukat marang dewa lho bukat bab perkawis napa lho ngene pranyata menawa dewa kuwi ora adil Gusti kuwi pilih kasih lho nalaripun akeh negara ing madya padha kawulane saya suwe saya ngrembaka negarane saya adil saya makmur parandene beda kalawan negara Ngecakra negara Ngecakra iki kawulane saya suwe saya entek negarane ora malah makmur nanging malah saya bubrah kuwi ngono panatondo menawa dewa kuwi ora adil Gusti kuwi ora adil nggih parmatur sinuwun kanthi kula menawa abdi wonten sandhap panguwasa paduka kula badhe nderek kemawon nanging menapa boten langkung prayogi nyuwun wawasan kalian kang abdi pun pogok jeneng menika sampun damel nderek paduka tur nggih kalebet tiyang lawas sinuwun
Oh ngono nggih sinuwun. Iya. Tangga kula wonten menggih tenaga. Monggo penemumu piye kok umpamane aku bakal ngrangsang kayangan Suralaya. Kakek menawi kula dipun dawuhi supados matur. Lah kula niki kan matur sing pripun? Tegese balaran kabeh. Matur niku enten werni kalih saged mawon kula niku matur betekipun paduka ingkang sinuwun menika wonten pendhalih menika saged mawon ning nggih wonten matur menika ingkang tulus medal saking pengkuring manah kula. Lah kula niki kan matur sing pripun? Toko wonten dawuh kowe matur apa anane aja mung nyenengake atiku nanging kowe ngomong sing tulus lair batin saka atimu. Oh nggih namung ngaten nggih. Ya saderengipun kula matur nuwun pangapunten mesti kemawon mangkatur kula menika mangke geseh pemanggih kaliyan ingkang dipun penggalih paduka ingkang sinuwun. Nggih. Aten paduka badhe minggah kayangan kala wau ngendika dewa pilih kasih Gusti ora dirakaken. Iya to, Kok. Aten nggih. Pemanggih kula sakemot kula boten enten Gusti kok boten adil niku boten enten malah Gusti menika maha samu kawisipun. Lah paduka kok ngendika nek Gusti boten adil niku boten adil enten pundi. Nyatane kok akeh negara madya padha iki sing kawulane saya suwe saya trembaka. Negaraku kok beda karo liyane kok ora padha kok. Nah, ngeten. Adil niku ora kudu padha. Ngoten. Adil niku boten cegah sami ra yo njono to lho. Lah iya, adil niku ora kudu padha. Manut porsinya masing-masing, ngeten. Ngono. Katen, tuladanipun kula niku duwe anak loro lanang blok. Lah nek adil niku kok padha, napa kudu anak kula niku kula tukoke sandangan lanang kabeh. Napa kudu sandangan wedok kabeh ra nggih boten. Pengendang kali pengetok niku melake padha. Katen, nek bayane yo meksa beda. Manten lho, nek jopo dalan ketoke iki padha kok. Adil tenan nek begini ketoke. Niku pemanggih kula lah, ngaten nggih. Kene napa negari sanes-sanes niku saya dangu kok ibarate ketukulan saya ngrembaka ibarate kewan saya mergo saya kathah kawulanipun. Lah kota-kota niku mboten melakukan pripun. Tapi paduka ingkang sinuwun menika saben 5 dina sepisan dahar menungso kabeh ketiban ora digilir supados ngaturaken buru bekti ingkang wujud menungso suwe-suwe wong kawula teng kota-kota niku do wedi. Mula desa-desa niku akeh sing gedha desa. Do ngungsi timbang matine mati kodhok, ngungsi teng negara liya niku kathah lho desa diwong. Lah supaya kota-kota niku saged ngrembaka kados negari-negari sanes mereka upami lho. Iya piye? Upami anggenipun dahar menungso menika dipun nicali ngoten pripun? Ora, Kok. Wis wiwit biyen mula pancen daharanku kowe menungso yen diganti liyane awakku ora bisa kuat, awakku ora bisa rasa, aku mesti lemes dengkles. Coba pikiran kok. Alasannya lain dhewe iki kok melu antri. Antri piye? Lah nek kamu lali tanyane mung aku karo kowe suwe ora aku karo kowe sing dipangan nek. Yo ora kaya tak. Apa yo mentolar tangan rombongan. Lah nek kepepet. Kepepet tak omah nek mung kuwi nek. Yo kok didadak kuwi nek apa? Pak, kuwi kok tetek-tetek pira? Oh, pripun niku pengalaman kemarinipun nek kula niku namung dhelek mawon kula menika namung tak ati. Iya, toko wonten dawuh sing lumpya sing wis pernatan ing negara Kocoko pirang dina pisan aku kudu dahar menungso. Kang dipun sepisan 5 dina. Nggih, umpamane iki tak ganti piye pernatane. Dikatok pripun? Umpamane ora 5 dina tak ganti 3 dina ngono piye? Salah ora kuat. Iki sing arek kahanan istro gak mriki iki.
kaya sing ngadeg aja dilare-lare dadi nuke wong iso ngoten lho. Gawe pernyataan iki wong kampung. Gawe aturan anyar meneh. Gawe aturan anyar meneh ora ditake. Gawe aturan meneh. Awak cilik kaya kok iki ayo dite. Ngaten lho nek dipandhino ngoten lho. Apa dino? Gawe apa dilare? Dene kepepet-pepete pengen mangan. Golek sing kena dijajah kok belum dipangan ngene. Kula padhake pripun? Enten aplikasi lho. Wong edan. Ratu Gusti Dewa digolek aplikasi. Lah biasane nek nyoba ngoten niku. Padhake jarang terkenal. Kok dadi niki apa dakat labene bingung ah. Ogo kok dawuh dina iki kudune aku oleh pangan kok. Nek kudune aku mangan daginge menungso. Kira-kira iki padukuan ndi sing ketiban ora kudu nyawisake menungso kabudaharanku kok. Atau nek sak ilmu tuwa nggih sak ilmu tuwa nek manut catetan iki sing ketiban ora niku kademangan Manahilan. Demange jenenge Demang Idropo. Demang Idropo. Nanging adat lumpuya tulung dina sakurunge padahar menungso kuwi wis diaturake ana ngarsaku dilebokke ana pakunjaran. Ya dene nganti tekan dina iki durung ana kok. Lah menawa nek bolane pangan sampean yo ora plane pangan iki. Wong katake dina iki ade dipangan dhewe dilak-dilak. Kadang kena niku lho, kena efisiensi andalan niku lho. Dek, di alun-alun pripun prayogipun lampah ngaten kemawon. Wis prayoga dhisik ya kok. Dek, Pate Krodayaksa. Pate yo budak. Mula telepon lagi yo teko. Matane. Monggo kula dherekaken badhe tindak pundi nuwun. Arep nyang ndi? Boten kereta to. Kereta ampun naskah. Nyuwun pangapunten kula keturun. Pate Krodayaksa wonten timbalane kang dawuh sinuwun kandhane tangga kawan bilung dina iki. Ing kademangan Manahilan sing ketiban ora kudu wae pangan marang jenengipun. Lajeng rasanipun paduka kados pundi? Lampit rumat tempo wadya bala negara Kacakra saiki ngepung ana ing Manahilan aja nganti ana wong Manahilan sing metu saka Manahilan. Prantawaca dawuh timbal sedawuh saking paduka parko pamit pedal pasilan sinuwun teman-teman mungkin kula kepareng kula ndherekaken Gusti Pake enten Manahilan kok menawa nek Idropo lali ajeng kula eleke. Iya kok. Ora ketang sabung bata lintang mlaku rambatan pundak budal dina iki. Nek paken dawuh pangetunipun ing kesempatan nggih.